Ingkang rawuh mriki anemi wasepo kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya neto dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelaning agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya, yen ora kersa enggal uga bisa kena cobane manungsa iku bakal tumiba. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Betapa muda Islam Indonesia nyata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Belajar. Banjur mapan ning ngisor kayu sembuh
Panase omas yen ning alon-alon niupene kulon omah ayune ora kepiyon rubrake wong omah-omah Petang kali omas kolone kali banyu mili ngetan parane ojo lali omas karo koncone mongko muda bunga atine gunung yo mas digawe sawah ke kepiye nggone banyoni turung-turung digawe susah ke kepiye ning lakoni ireng-ireng ya mas montore kanjeng kawarene tak supir-supirane yen kowe seneng aja mung diinjek paranono nganti omahe suwe omas ora jejamu jamu pisan godhong-godhong meniran suwe omas ora ketemu temu pisan among dadi pikiran ijo ya mas aja diundoi sing abang ra kurang-kurang duwe bojo aja dirusui sing legen ra kurang-kurang nyun kula mring Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salam pare sekarat lan terus mati nuli dipendem ning kuburan takoni aranipun kan takon mungkar lan nakir lamun oleh iman enggal zikir lamun bisa jawa kang sampurna monggo nuli amal bagus iku teko lan bagus ngumpuli para piyayi kuburane dina-dina den kebuti kuburane maneh ana jendelane iso padang kesoratan suwargane lamun wong ditakoni makam-makam
takone moloe kagetap-getap krasa dosa ning kuburan brabas melas nuli godho malaikat nganti ambles malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amal Allah iku teko lamun teko si mayit krasa cilaka. Kembang cara dibuah-buah kembang Allah kembang cara dibuah-buah ojo cerah yen cerah muda kupat ojo cerah yen cerah muda kupat kembang jambu abang rupane kembang jambu abang rupane kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kembang kenongo ning jero guwa kembang kenongo ning jero guwa aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya. Kembang angka kembang angka ombo kembang angka sing ombo aku wis kadung tresno nanging aku rawani kondo aku iki wis kadung tresno nanging aku iki rendang apa
sugeng para pamriksa monggo pinara ingkang sekeca aturi sugeng para pamriksa monggo pinara ingkang sekeca kembang jeruk digawe kalung kembang jeruk digawe kalung aja padha ngantuk yen ngantuk kondak kegulung aja padha ngantuk yen ngantuk kondak kegulung becik ketitik Allah rupamu becik ketitik Allah rupamu ayo dendang digoyang sithik ben iki cepet metu ayo digoyang sithik ben cepet metu Ini negeri namanya Jambi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal dawe dari pangeran. Yang prokonco ngaweruhono, rukune Islam yo iku limo. Sahadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. Salat ping telu ning bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa lihatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah serta berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku Tuhan negerimu. Yo, sak penjaan neh yo. Wis jam 2:30. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin do elingo urip iku sedelo ojo akeh ojo susah yen kon poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso abot tuna.
akal takon ngamal Allah ngamal bagus. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah